Bismillahirrahmanirrahim. Lanjut ke ayat wingi sing wonten dawuh innallaha astafa Adam wa Nuha ala Ibrahim wa ala Imran alamin. Nuriyatan ba'duha min ba'd wallahu samiul alim. Kemarin sudah diterangke bahwasanya Allah niku memilihkan dari setiap manusia, dari setiap zamannya pasti ada manusia-manusia pilihan. Di antaranya Adam, Nuh, keluarganya Nabi Ibrahim, keluarganya Pak Imron, yang mereka nanti itu membawai manusia-manusia yang ada di zaman mereka, yang nanti duriahnya termasuk menjadi nabi dan saling bersambung satu sama lainnya. Kata lain, wallahu samiul alim. Allah Maha mendengar lagi Maha mengetahui. Nah, kemudian diperinci setelah bahas secara global Nabi Adam, Nabi Nuh, keluarganya Nabi Ibrahim, keluarganya Pak Imron menjadi pilihannya Allah. Nah, di sini di ayat ini diterangkan idqalatin mur'atu Imron ya Rabbi inni nadaratu laka ma fi batni. Iki menerangkan tentang cerita istri dari Pak Kiai Imron. Jadi Imron ini kakeknya Nabi Isa. Pak Imron ulama, bukan nabi, punya istri namanya Hannah. Dan Hannah itu biasanya diwiritne digawe nama jeneng arani ketika nama Hannah yang nama wong berhubung orang ampun. Hannah itu termasuk tadi kan apa jenenge didhawuhi tentang tafsir mau annaha mustahiqatan bi jalali ma'rifatillah, ngono kan, bi ma'rifati jalalillah, ngono to. Hannah itu gawe sampean ben duwe bojo atau tangga meteng gak patek iso manah, wangel manake iki diwiritne jenenge Bu Hannah iki. Maca sak bener-bener Hannah ngono. Kalau ngetibaan enek, ngono nggih. Ku diwiritne gawe mempermudah kelahiran anak sing ndero kandungan. Ngoten aja ya. Lah, idqalatit imratu Imrona, itu siapa? Imroh itu yang imratu Imron, istrinya Pak Imron bernama Hannah. Itu adalah ibunya Maryam. Ini belum punya Maryam. Beliau sudah sepuh, sudah tua banget. Akhirnya suatu saat melaku duduk di bawah pohon. Di bawah pohon delalah nyawang nang dhuwur enek manuk wedok ngloloh anake. Beliaunya Hannah itu tidak punya anak dalam kondisi sudah begitu tua. Akhirnya beliau ngerentek, ya Allah kalau kok pengen ada anak. Akhirnya delalah Imron itu wis tua pisan. Bayar umur 100 piro lah. Delalah kok akhirnya bersenggama si suami meninggal. Terus hamil lah anak nanti bernama Maryam. Nah, ini kemudian diwakafkan, dinadharni. Rabbi inni nadartu laka ma fi batni muharraran wa taqabbal minni innaka antas samiul alim. Saat si sang suami wafat, anak pun merasa mungkin ya keberatan atau piye, enggak paham lah. Yang jelas ini beliaunya nadar, ya Allah nanti anak dia menghendaki bahwasanya anak yang di dalam kandungannya itu nanti laki-laki. Ya Allah nanti anak saya laki-laki ini akan saya merdekakan dari urusan duniawi, artinya akan saya wakafkan di Baitul Maqdis. Nanti jadi pelayan orang-orang yang membersihkan Baitul Maqdis, meramaikan Baitul Maqdis. Nanti dia akan melayani orang-orang tersebut. Niatnya itu laki-laki, dikehendaki laki-laki ben dadi cara marbot sing resiki masjid Baitul Maqdis, ngandani dan macam-macam. Itu niatnya Ibu Hannah. Fataqabbal minni innaka antas samiul alim. Ya Allah jenengan tampi nadar kula niki dan penampian menunjukkan perintah panjenengan kepada Allah. Innaka antas samiul alim, jenengan adalah zat yang maha mendengar lagi maha mengetahui. Falamma wada'atza unsa, ketika Hannah melahirkan anak, ternyata kok perempuan lho, jebus kok wedok, ngono kan. Kok wedok anakku. Qala rabbi inni wada'tuha unta, ya Allah, iki koyok
Kayak napa nggih? Kayak pelenggong. Cara bahasa dhewe itu kayak enten kecewa lah. Jadi niat saya itu nanti anak yang saya lahirkan akan saya wakafkan di Baitul Maqdis. Nanti kalau laki-laki lek wedok ya udah cilik. Nah, kalau dia sudah dewasa juga gak mungkin dong diwakafkan ning lak masjid di pura wong-wong gitu. Ngono kan belum nanti kalau keterak kudur dan macam-macam kayak iso total ngono tok asline. Napa jenenge getune kok gak ketun kekecewaan yang dialami oleh Hana ngeten niku. Tapi ngeten iki di sentil sama Gusti Allah. Wallahu a'lamu bima wadu'at. Sampane gak usah ngurusi barang-barang sing wis dilu sama Gusti Allah. Walaisa dzakaru kal unta. Anak laki-laki yang kamu minta nggih tidak akan pernah sama derajatnya dengan anak perempuan yang kamu lahirkan. Artinya kalau nanti Gusti Allah temuin anak lanang itu nanti tidak akan terjadi suatu hal yang ajaib, yang fenomenal kayak si anak perempuan tadi. Nanti yang namanya Maryam. Nanti Maryam iki di umur 40 dino iso laku bisa. Nanti duwe anak sing tanpa bapak, fenomenal. Nah, itulah dibalik takdir bahwasanya ketika acara niki kan dilebokne niki dengan apa jenenge digoleki istimbatnya teng mriki enten kangge wadal kalam ya dulu anak hannata kanat mustahirqatan fi ma'rifati jalalillah alimatan bi annama yaf'alu rabbu bil abdi khairum mimma yuridu al abdu li nafsi. Jadi dari cerita ini sebenarnya jadi karo Gusti Allah Ibu Hannah yang duwe niat apik pengin duwe anak lanang kemudian diwakaf nih ternyata adalah tiga anak wedok. Kan karep kawulane Gusti Allah itu sing ingin duwe anak lanang kan karo Gusti Allah gak dituruti ya. Tapi diwehi, tetep diwehi dengan bentuk yang beda. Nah, tadi dhewe kudu iso ngatur ati, manajemen ati bahwa saya yang diberikan sama Allah ngeten iki itu pasti akan mempunyai hikmah yang napa tidak bisa saya jangkau. Ojo awake dhewe sing kudu nyetir Gusti Allah. Paham gak karepmu? Dadi cara kaya awake dhewe duwe karep apa, sampean duwe karep ngene, kemudian ndonga tirakatan. Lah iki sing sampean wis tirakatan pirang-pirang tahun ya kan. Njaluk gak diijabahi, kemudian sampean muni, wah rugi tirakatane ya Allah. Kene mandine ngono. Nah, iku berarti sampean akidah sampean bermasalah. Iktikad sampean karo Gusti Allah bermasalah. Lah dhewe wis usaha notok jedok. Notok jedok ya kan. Kemudian ternyata karo Gusti Allah dikei barang sing liya. Sing gak perlu karo karepe dhewe ya kadang gagal barang. Sing pertama niku napa siji dipakai kok istighfar, nomor loro dia diyakini. Paham gak? Diyakini bahwasanya apa sing diwehne ngene Gusti Allah ngene sampean itu pasti luwih apik. Aku tak ngono sampean kan. Aku iki pas mari kira aku ditekoki karo Pak Adam. Bro Adam gak nggih, Pak Adam. Wong kan tekon aku, Pak selama sampean urip sak tahun Pak, prestasi nopo sing paling sampean banggakan? Tekan aku jute kan aku ngono. Ngono kan. Kan pertama bahas qiraat. Aku lek qiraat kan enggak pernah lomba kan, jarang lomba arek oleh sing qiraat. Iki kula rin sing paling berkesan itu lomba baca kitab ning Lirboyo. Karena lek juarane segak. Yo sih cuman prosesnya itu kan enggak setahun 2 tahun gitu. Jadi tak mau niki. Aku lomba maca kitab makili Sumber Sari Alfiah Ibnu Malik itu ping 3. Ping 3 2008 pertama ya kan makili Kabupaten Kediri sak Jawa Timur ya kan antar kabupaten ke Jawa Timur nang Jember iku persiapan 1 tahun. Gak trimo nang domane Alfiah mencak mono sir-siran njero Alfiah jasa walasane nang Sumber tak apal nih. Gagal gara-gara apa? Gara-gara dhisik Pak guruku menawi kuno Sumber Sari kan di bahasa kan diuri wong-wong lah kata sebutnya kan. Pokok intinya aku gagal lah. Gagal. Sing sajane aku menang iso. Karena persiapanku ku 1 tahun mateng. Juara loro iku sakus mantik nasional. Gagal akhirnya aku don tenan aku. Don telas telu MTS, kate gak terus Sumber Sari meneh. Isin padahal aku ajane MTS juara 1 sampeyan siji aku. Ngono kan. Terus aku mau wis mulai dilokne abah pisan, abah kan ngono kuwi kan wis wah di sini abah kan ngono kuwi anak. Masalah kan abah kan master Alfiah ngono Sumber Sari kan. Lah aku dalam modis sedon yo. Pokok sing intine sing tak lakoni betul aku mek ndonga tok Gusti.
nek sing kula lampen iki betul jenengan ridhoni kula njaluk ijol sing luwih sae 2008 2010 ya kan 2010 iku aku lomba alfiah meneh pertama Ciantar Pondok sak Kediri Peloso Pagang Jembusari macam-macam babak penyisian aku juara 3 juara siji arek Kwakean juara siji arek Peloso juara 3 aku iku penyisian final Sawal iku lombane mulut insyaallah lah sebelum Sawal nang Lirboyo bulan Rejab lomba alfiah kuwi ngono lho nang Lirboyo 100 pondok pesantren Jawa Timur. Nah sing etan Paris sing dendam Aring Agung karo Sumber Sari tok. Lah kuwi aku nadar, ngono lho nadar. Ben aku nek ning Lirboyo aku juara 2, ngono sih. Pokok aku ben urip bae kok kawane aku nang Lirboyo, nang Geriji kawane ya kene ya kudu iso ngreyi gitok lah. Wis Lirboyo. Ayo juara iki gendeng ya gitu. Ini pondok cilik kana pondok gede didikane beda. Terus kawane arep juara 2 aku. Juara iki kawane, tapi juara 2 aku. Nek juara 2 ben aku lek juara 2 hadiah 1.500.000 kayak mayoran seneng gitu. Jangan-angen iku. Jangan-angen. Nah, akhirnya terus lah aku juara 2 Lirboyo ben aku wis gak lomba meneh lomba sembarang kali aku gak lomba. Ngono. Lah bodal ciling kuwi. Kayane persiapan blas aku kuwi. Mek nglalar tok. Nglalar kelas Ramadan sirane tok tak lalar. Isine gak tak waca blas. Kate sinau zaman semester Sumber Sari. Semester naik kelas. Gak sinau blas salah. Ben lah wis pas wayahe kate apa jenenge hari H sinau pas nang Lirboyo wae. Budal bengi pas malam final Piala Dunia 2010. Belanda versus Spanyol. Jagoku Londo Belanda sampai juri time 116 Iniesta jebol lah. Jagoku kau bisa gemblong. Mes subuh ngenes sih Kak. Jago kalah kan. Mari subuh cabut turu aku. Mari subuh cabut turu jam 2 kan budal. Ngowel wis ra. Kitab sing wis tak siapne lho. Ora kegowo. Ora kegowo. Mek go kelas biar go sedar cepet terus. Turun. Pas saya technical meeting karo awake kan sing alfiah. Awake nggo kitab. Aku gak nggawa dhewe. Nggawa jeneng ringin agung. Iki pasti ben sampean sing menang. Ya lha kok. Lah turun kabeh iku lho nggawa kitab. Kuwi lho tak rajik belajar sampean wis apal matamu. Ini lali nang nggawa kitab. Lho kan asli kuwi. Delala betul prediksiku. Ini betul bapak penyisian 100 peserta dijukuk 5 kan. Aku juara 2 bapak penyisiannya. Lirboyo juara 1, Ustaz Basyarul B, aku juara 2 bapak penyisian. Delala pas babak final, lalu aku juara 1. Iku sing paling berkesan. Gak enek persiapan. Padha karo iki yo. Entak mau Mang. Ketika awake dhewe kondisine wis kadung usaha begitu luar biasa lahir batin, kemudian ternyata kita don gagal. Siji sing paling perlu di gondeli iktikad kudu di toto. Iktikad apa sih? Keyakinan Gusti Allah iki lho. Aja sampe dhewe duwe keyakinan, Gusti Allah iki mesti gedeng karo aku. Yo lek ampun duwe keyakinan ngono yo gede-gede tenan sampean, gede-gede tenanan sampean. Lah sampean duwe keyakinan iki karo Gusti Allah jatahku ditabung. Diinvestasikan jadi luwih gede. Sing 2008 hadiahnya juara 1 kuwi 1 juta aku. Cak mat arek Lirboyo kuwi juara 1 ne. Putrane Kava sing nggo warna gede arek. Sing pas Jember juara siji 1 juta. Aku nang Lirboyo juara siji 2 juta lho, 2 kali lipat. Diundakne karo Gusti Allah. Iku sing ora pamer niki niki mek nyontoke. Ku pernah kabeh menungso pasti pernah gagal. Ngono lho, paham enggak? Pasti pernah gagal. Kanjeng Nabi gagal teng perang Uhud ditonyo sama orang kafir sampai bocor Kanjeng Nabi pernah kok. Paling ke awake dhewe. Amun ora tau ta para wedok sing bocor, ora tau to. Jajalan dhisik. Jajalan ngono ben ro rasane di. Piye. Iku yang ngeten iki lho namanya kan enggak ada to nggih, enggak ada di Quran. Sing keterangan wa hadzal kalamu yadullu ala hanah niki kan enggak ada keterangan di Quran. Ngeten iki lek cara dalam ngaji usul fikih mau ini namanya istimbat. Pemahaman yang muncul dari ngeten. Nah ini lek
kalau bukan ulama sing duwe hati resik, duwe pikiran sing begitu padang, nggak akan ketemu memahami makna sing ngeten iki. Nggih, Mun. Bismillahirrahmanirrahim.